Bismillahirrahmanirrahim. Al-qismul awwalu utawi bagian kang awal iku fil adabi nerangaken tata krama. Adabul masyi utawi iku nerangaken tata kramane lumaku. Innalil masyi sak temene iku kaduwe lumaku apa adaban duwe tata krama. Wajib alaiki ing atase sira Ayatuhal bintu he eling-eling anak wadon al azizatu kang terhormat. Apa sing wajib ang takmali yen to ngamalaken sapa sira biya kelawan adab litaslami supaya selamat sapa sira minal adza saking kotoran topi lara wa ta'ishulan urip sapa sira muhtaramatan khalidin mulyaake bainan nasi dalam antarane manungsa. Al-awal sing pertama ang tuqaddimi ton disiaken sapa sira rijlaki ing sikil sira al-yusra kang kiwa ing dakhuruji kenalikan metu sira menal baiti sange omah wayataku lan ngucap sapa sira bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah. Bismillah kelawan nyebut asmane Allah tawakkaltu pasrah kula 'ala ing atase Allah la haula ora ana daya wala quwata ora kekuatan illa billah kejaba pitulungan Allah. Allahumma do Allah ina sak temene kula iku a'udzu bika nyuwun kebareksa kula ing panjenengan an adila ing yento. Dateng tuan an adila yento kesasar kula a'udzu to den sasaraken kula. Au azil atau kepleset kula auzil atau den plesetaken kula adlim atau ngane kula audlam atau den ane ya kula. Au ajala utawa bodho kula au yajal atau den bodho ni sapa alaya kula. Abiku utawa lacut kula aw yabuga utawa den lacuti sapa alaya kula aw antam syiran yen to mlaku sapa sira fi naf'in ing fi naf'i nafsiki ing dalem manfaate awak dhewe sira aw goriku utawa liya sira wala tamsilan aja lumaku sapa seli takmali supaya nglakoni sapa sira maksiatan ing maksiat aw litaduru utawa bahayani sapa sira ahadan ing suwiji. Fa'inari cilaka mongko sak temene sikil sira iku kasaari aldo iki ngene. Fa'inari cilaki mongko sak temene sikil sira kasairi aldo iki kaya sikere pira-pira anggota sira iku amalatun dadi amalat ing taki ing dalam sanding sira. Wa satasyadulan besok bakal nekseni apa aldo alaiki ing atase sira bi amaliki kelan pira-pira ngamal sira. Yaumal kiamati ing dalam dina kiamat kama kula oleh dawuh Allah Ta'ala. Yauma tasyadu ing dalam dinane nekseni alaihim ing atase wong akeh apa alsinatuhum ing pira-pira lisane alladzina wa aidim lan pira-pira tangan alladzina warjulum pira sikil alladzina bima kelan barang kanu kang ana sapa alladzina ku ya'maluna nglakoni sapa alladzina. Bismillahirrahmanirrahim. Yang pertama, adab yang pertama macam-macam adab berjalan. Dalam berjalan mempunyai tata krama wahai putri tercinta, engkau wajib mengamalkannya agar selamat dari gangguan dan hidup terhormat di antara masyarakat. Engkau dahulukan kaki kirimu ketika keluar dan dari rumahmu sambil mengucapkan dengan nama Allah, aku berserah diri kepada Allah, tiada daya dan kekuatan melainkan dengan pertolongan Allah. Ya Allah, aku berlindung denganmu supaya tidak sesat dan tersesatkan oleh orang tergelincir atau tergelincirkan orang, tidak menghiraukan ataupun tidak dihiraukan orang, menganiaya dan dianiaya orang. Hendaklah engkau berjalan untuk manfaat bagi dirimu atau untuk orang lain dan jangan berjalan untuk maksiat atau untuk mengganggu orang. Karena kakimu merupakan amanat seperti halnya anggota tubuhmu yang lain. Ia akan menjadi saksi atas perbuatan-perbuatanmu di hari kiamat nanti. Allah Ta'ala berfirman pada hari ketika lidah, tangan dan kaki mereka menjadi saksi atas mereka terhadap apa yang dahulu mereka kerjakan. An-Nur ayat 24. Wa ayakuna lan yen to ana apa masuki mlakune sira kuwasaton sedengan la syari'an ora rikat ora cepet cidan kelawan temen wala badian ora alon cidan kelawan temen kama amaro kaya oleh perintah ing sira sapa Allah Ta'ala bi qouli iklan Allah Ta'ala
Waqsid fi masyika waqsid lan gawe sedeng sapa sira fi masyika ing dalem lumaku sira. Wa qala dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suratul masyi utawi rikate mlaku kudu bisa ngilangaken apa suratul masyi bahat mukmin ing baguse wong mukmin. Wibawa tu bagus mukmin wa fi riwayatin bahal waji baguse wajah. Wala basa ora barana bae kumujud ang tamsi yen ton mlaku sapa sira musriatan khalirikat gancang. Ida kana nalikane ana sapa wong lidzalika maring mengkono-mengkono mrakulikat iku li hajatin krana hajat. Wa fil hadis lan ngasmedul hadis wa hadis salat sapa Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam al asr yang salat asar fa asr amangka nyepetaken Kanjeng Nabi sumata khalanuli mlebet Kanjeng Nabi al baita ing dalem fa fazia amangka kaget sapa ana sumenungsa min surati saking rikate Kanjeng Nabi cepete Kanjeng Nabi faqala mangka dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zakartu eling sapa ingsun sya'an ing suci-wici min tibrin saking emas rantaan emas min aidapin tegese emas ing dana ing dalam sane ingsun fakarih tu mengko sengit sapa ingsun ayah bisa yen to ngeker to nahan apa emas ing ingsun fa amartu mengko perintah sapa ingsun bikismatik lan bagi ing emas. Hendaklah engkau berjalan sedang-sedang saja, tidak terlalu cepat, tidak terlalu lambat. Allah Ta'ala berfirman dan sederhanakanlah kamu dalam berjalan. Luqman 19. Nabi Muhammad SAW bersabda, berjalan cepat menghilangkan keindahan sikap orang mukmin. Dalam satu riwayat yang lain kecantikan wajah. Tidaklah mengapa berjalan cepat bila hal itu untuk suatu keperluan yang penting. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW melakukan sholat asar, kemudian beliau mempercepat dan masuk rumah. Saya masuk rumah, orang-orang merasa takut karenanya atau heran, kaget. Maka beliau berkata, aku teringat maka beliau Nabi Muhammad SAW berkata, aku teringat sedikit emas yang ada di tempat kami. Maka aku tidak ingin ia menghalangi aku sehingga aku suruh sahabat membagikannya. Wa alla tamshilan jento ora mlaku sapa sira fina alin ing dalem sandal. Wahidatin kang siji wa fil hadisi lan kasebut ing dalem hadis layam syi ora kena mlaku sapa hadukum salah sijine sira kabeh fina alin ing dalem gawe sandal wahidatin kang siji wal yun ilhim lan becik sandalana sapa had ing nak lain jamin halis kabehane auliyah khala huma utawa becik nyepot sapa ahadukum ing nak lain jamin halis kabehane wala tatu kelojo gejuk-gejukaken sapa sira gadung-gadhukan sapa sira ala ing bumi bi qadamiki kelawan delaman sira opinak liki utawa kelawan sandal sira wala dawu sapa Allah taala wala tamshi fil ardi maraha wala tamsilan aja mlaku sapa sira fil ardi lembu marahan khale bungah lacut. Inna Allah satemene Allah iku la yuhibbu ora demen sapa Allah kula mukhtalin ing saben-saben wong kang gumedhe fakhirin tur kang lacut. Wa fil ayati lan kasebut ing dalam ayat al-ukhra kang meneh. Wala tamsil aja mlaku sapa sira fil ardi lembu marahan kelawan bungah-bungah lacut. Innaka satemene sira kulang takhriqa ora bisa njebol sapa sira ardi bumi. Wala tablu lan ora bisa ngrata tumeka sapa sira jibala ing gunung tulan ing dalem sakdawane dhuwure. Wa alla tatamaya lilan yen ora ndoyongaken sapa sira yaminan khale nengen wasimalan ngiwuh. Wala takhtilan aja goyangaken sapa sira biyateki kelawan tangan loro sira kibron khale gumedhe. Wa ujulan ujub. Wa fil hadis lan kasebut ing dalam hadis nadara mirsani sinten Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila Abi Dujanah maring Abi Dujanah wa halu utawa Abi Dujanah ku yatabahtaru kumedhe sapa Abi Dujanah baina sofane ing dalam antarane barisan loro fi Uhudin ing dalam perang Uhud faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Inna hadhihi sa'tan miklah lumaku iku masyatun lumaku yub begitu kang nyengit kang bendone ing masyah sapa Allah Gusti Allah illa fi hadal makan kejaba enten miklah panggonan. Wa fil hadis kasim dalam hadis ala khari kang liya bainama dalam suci wektu rajulun tawang lanang iku yamsi lumaku sapa rajul fi khulatin dalam pakaian tujibuhu kang gumunaken ing rajul apa nafsu awak dene rajul marajulun khale jungkasan to nyisir sapa rajul nyureni roksaw ing sirai rambut sirai rajul yahtalu kumudi sapa rajul fi misyati ing dalem lakune rajul id khasyawat tumatan ngablesaken Allah sapa Allah Gusti Allah biklan rajul fa wa khalate rajul ku yata jalu kurun jalan sapa rajul fil ardi ing dalem bumi ila yaumil kiamat tumeka dina kiamat. Jangan engkau berjalan dengan satu sandal, sebab dalam hadis disebutkan janganlah seseorang dari kamu berjalan hanya dengan satu sandal, tapi pakailah keduanya atau lepaskan kedua-duanya. Jangan pula menghentakkan kaki atau sandalmu ke bumi. Allah Ta'ala berfirman, janganlah kamu berjalan dengan angkuh. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong lagi membanggakan diri. Luqman ayat 18. Dalam ayat lain Allah berfirman, janganlah kamu berjalan di muka bumi dengan sombong, karena sesungguhnya kamu sekali-kali tidak dapat menembus bumi, dan sekali-kali kamu tidak akan mencapai setinggi gunung. Jangan engkau berlenggang ke kanan dan ke kiri, dan jangan pula mengayunkan kedua tangan dengan sombong sambil membanggakan diri. Dalam hadis dikatakan ketika Nabi Muhammad SAW melihat Abi Dujana berjalan dengan angkuh di antara dua barisan pasukan di Uhud, beliau berkata, sesungguhnya ini adalah sikap berjalan yang dibenci Allah kecuali di tempat ini. Dalam hadis lain, di saat seorang laki-laki sedang berjalan dengan mengenakan pakaian yang dibanggakannya sambil menguraikan rambutnya dan bersikap sombong sambil berjalan, pada waktu berjalan tiba-tiba Allah menenggelamkannya, maka ia pun tenggelam di bumi hingga hari kiamat. Wa alla tatalaffati layen ora nolah-noleh sapa sira biduni hajatin kelawan tanpa hajat. Aw tataharraki utawa apa-apa sapa sira bi harakatin lan apa-apa ghairu laikatin kang ora patut. La siaman apa mana idza kana nalikane ono. Iku via tetep ing dalam harakat apa tasyabun nyerupani birijali kelan pira-pira lanang. Wa qatalan teman-teman nglaknati sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam nglaknati al mutasyabihati insyaallah ing pira-pira wadon kang nyerupani minan nisa saking pira-pira wadon birijali kelawan pira-pira lanang. Wal mutasyabihina lan pira-pira wong lanang kang nyerupani minarijali saking pira-pira lanang bin nisa kelawan pira-pira wadon. Wa ala tata'ammadil ento ora kena nejo sapa sira anadzara ing ningali fin nawafiti ing dalem pira-pira jendela wal abwalan pira-pira lawang. Au fi wujuhil marina uta ing dalem pira-pira arae pira wong kang liwat, raine wong kang liwat, warraqi binan pira-pira wong kang nunggang. Wa khususan apa maneh rijala ing pira-pira lanang al ajani pira-pira kang liya. Fa ina nadhara mongko sak temene ningali ilahi maring kabeh mau iku haramun haram dari rijal iku haramun haram li ana krana sak temene nadhar iku ya jara'u bisa nukulake bodo nandur apa nandur asyawat ing syahwat fil qalb dalam ati wa yu'atilan ka akan apa nandur ila afkarin maring pira-pira pikiran fasitatin kang rusak summa ila maksiati zina nuli maring maksiate zina wa ya khali utawi nandur ila rijal al ajanabib iku min kabairin dzunubi sing pira gedene dosa wal iyadu ta'i nyuwun pira pangreksa iku bila kelawan Allah min sing maksiate zina qala Allah taala wa kullan ngucap sira lil mukminati maring pira-pira mukmin wadon yagudna padha ngremno sapa mukminat min absarihinna saking pira-pira peningali mukminat wa yafatalan padha ngreksa sapa mukminat furujahun ing pira-pira furjine mukminat wa ala tamsilan yento ora lumaku sapa sira bena rajulaine ing dalem antarane wong lanang loro waqat waro dalan temen wis kelaku fikwarit fil hadis dalam hadis apa nahyun panyegah an masyara jeli saking mlakune wong lanang
baina mar'atani ing dalem antarane wadon loro wa kadzalika lan kaya dene mengkono-mengkono nahyun aksu ta sakwalike khaufan krana kuwatir ang tamasya yen to gepok ora mlaku gepok sapa mar'atu wadon rajul ing lanang lese kang ora ana sapa rajul iku bimahramin tunggal mahram au tang durata ningali sapa mar'ah ilai maring rajul. Jangan engkau menoleh tanpa keperluan atau bergerak dengan gerakan-gerakan yang tidak layak, terutama berbuat menyerupai laki-laki. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah melaknat orang-orang perempuan yang meniru laki-laki, begitu pula sebaliknya laki-laki yang meniru perempuan. Janganlah engkau dengan sengaja memandang ke jendela-jendela dan pintu-pintu atau memandang muka-muka orang-orang lewat atau yang berkendaraan, terutama kepada laki-laki yang bukan mahrammu. Memperhatikan mereka itu haram hukumnya karena bisa menanamkan syahwat dalam hati dan menumbuhkan pikiran-pikiran buruk, kemudian menyebabkan maksiat zina yang termasuk dosa besar. Semoga Allah melindungi kita darinya. Allah Ta'ala berfirman, katakanlah kepada wanita yang beriman, hendaklah mereka menahan pandangannya dan memelihara kemaluannya. An-Nur 31. Jangan engkau berjalan di antara dua laki-laki, sebab telah disebutkan dalam hadis tentang larangan bagi laki-laki untuk berjalan di antara dua orang perempuan. Maka begitulah sebaliknya, agar perempuan tidak menyentuh laki-laki yang bukan mahramnya atau memandang kepadanya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza ra'aiti lan nalikane ningali sapa sira jama'atan ing golongan minal banati saking pira-pira pejawaten yatakhasamna kang padha padu sapa banat faminal adabi mongko iku setengah saking tata krama tuslih utawi yen to bagusake sapa sira bainahunna ing dalem antarane banat ida stata'ti nalikane kuwasa sira amalan krana nglakoni bikali kelan dawe Allah Ta'ala. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaikum. Innamal mu'minuna angin besini utai pira-pira mukmin iku ikhwatun sedulur fa aslu mongko padha bagusana sira kabeh baina akhwaikum ing dalam antarane sedulur sira kabeh. Wa biqauli lan dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala akhbirukum ana ta ora ngabari ingsun ing sira kabeh bi afdhalil kelawan luweh utama min darajati syami saking derajate poso salat lan salat wa sedekah lan sedekah. Kalau padha matur sapa sahabat balang Kanjeng Nabi dereng kala dawuh Kanjeng Nabi salahu datil bene yaiku bagusake wong kang duweni para padu, duweni sedulur sing para padu. Faina fasada datil bene mongko sak temene rusake sedulur kang duweni sedulur wa iku al khaliqatu khaliqah. Khaliqah iku sing motong. Allah aku ora ngucap sapa ingsun tahliku nyukur sapa wadon asyara ing rambut, walakin tahliku tapi nyukur sapa wadon adina ing agama. Wa dalam tastatilan nalikane ora kuasa sapa sira al islah ing bagusake tahliku asyara, tahliku nyukur sapa sira asyara ing rambut, walakin tahliku tapi nyukur sapa sira dina ikum. Wa dalam tastailan nalikane ora mampu sapa sira lislah ing bagusake fabtaiti mongko ngedono sira anhuna saking banat ola tastari lan aja kekancan sapa sira. Ma'huna sertane banat au tatafarroji utawa misana sira alaihina ing atase banat wa kadzalika lan kaya dene mengkono-mengkono ngedo ida sota nalikane kepethuk sapa sira tetemu misan ing wong wadon yamjahna kang padha guyonan sapa nisa au yatakalam utawa padha gunemen sapa nisa bikalamin kelawan omongan ghair laik kang ora patut ayu dinaki utawa nglarakake sapa nisa ing sira bikalimati hina kelawan gunemane nisa.
Fa'aridi mongko ninggala sira anhuna saking nisa ola tu bali aja merduleni sapa sira bina kelawan nisa amalan krana nglakokake bika lan dawuh Allah taala. Wa idza sami'u lan nalikane krungu sapa sira lagwa ing lelahan a'radu mongko padha mingo sira kabeh anu sangka laguan. Wa fil ayati lan ing dalam ayat al-ukhra kang weneh wa ibadur rahman ta pira-pira kaulane Allah kang Rahman alladzina yaku wong-wong akeh yamsuna kang padha mlaku sapa alladzina ala ardi atase bumi hanan hale andhap pasar. Wa idza khatabahum lan nalikane ngomongi alladzina sapa al-jahilun wong bodho kalau mongko padha ngucap sapa alladzina salaman ing selamat. Wa qala dawu sapa syair ya syair yukhatibuni syafihu bikulli kubhin yukhatibuni mitutur ingsun sapa si wong bodho bikulli kubhin lawan saben-saben Allah. Wa akrahulan sengit sapa ingsun an aku na yen ta ana sapa ingsun lahum maring syafi iku mujiban jawabi. Yazidu nambahi sapa syafi sabahatan ing bodhone wa azidu nambahi sapa ingsun hilman ing aris. Kautin kodine kayu garu zatawa nambah ing ut apa likroku ngobong nambahi tiban ing wangi. Apabila engkau melihat sekelompok anak perempuan sedang bertengkar maka termasuk tata krama. Tata krama adalah engkau damaikan mereka bila engkau sanggup sesuai dengan firman Allah Ta'ala sesungguhnya orang-orang mukmin adalah bersaudara. Karena itu damaikanlah antara kedua saudaramu yang berselisih. Dan sesuai dengan sabda Nabi Muhammad SAW, maka kalian aku beritahu tentang sesuatu amalan yang lebih utama daripada derajat puasa, salat dan sedekah. Para sahabat menjawab iya. Nabi bersabda, Nabi Muhammad SAW bersabda, yaitu mendamaikan orang-orang yang berselisih karena kerusakan hubungan di antara sesama itu bisa mencukur. Aku tidak mengatakan mencukur rambut tetapi mencukur agama. Apabila engkau tidak sanggup mendamaikan maka jauhilah mereka dan jangan bersekutu dengan mereka apalagi menontonnya. Begitu pula apabila engkau berjumpa orang-orang perempuan yang sedang bergurau atau berbicara yang tidak pantas dan dapat mengganggumu dengan kata-kata mereka maka berpalinglah dan jangan pedulikan mereka. Allah Ta'ala berfirman dan apabila mereka mendengar perkataan yang tidak bermanfaat mereka pun berpaling darinya. Al-Qasas 55. Allah Ta'ala berfirman dan hamba-hamba yang baik dari Tuhan yang Maha Pengasih itu ialah orang-orang yang berjalan di atasmu dengan rendah hati. Dan apabila orang-orang yang jahil menyapa mereka maka mereka mengucapkan kata-kata yang mengandung keselamatan. Seorang penyair berkata, orang yang bodoh bicara kepadaku dengan berkata yang buruk, sedang aku tak suka menjawabnya. Ia semakin menambah kebodohan dan aku menambah kebijaksanaan. Seperti kayu garu yang bila dibakar semakin harum. Bismillahirrahmanirrahim. Wa angtu salimilan Arab yen ta'uluk salam sapa sira alaman ing atase wong. Laki tihina kang ketemu sapa sira ing man minal banati saking pira-pira bocah wadon. Wa ilam ta'rifi hinalan senajan ora kenal sapa sira ing banat. Wa fil hadis lan kasebut ing dalam hadis sa'ala takon sinten rasulun wong lanang Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Takoke ayul islami tawi dinti Islam iku khairun luwih bagus. Kala dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tut imu yaiku aweh mangan sapa sira tama ing panganan. Wa taqra'ulan maca sira salam ing salam alaman ing atase wong arep kang kenal sapa sira. Wa manan walam ta'rif kang ora kenal sapa sira utawa durung kenal sira. Wala akulan becik ana apa likau katetemu sira laha maring banat iku bisa satin kelawan sumeh to ajir praupan. Wa fil hadis lan kasebut dalam hadis la tahqironna aja ngina temenan sapa sira minal ma'rufi saking kebagusan san ing siji-wiji. Walau angtal qalan senajan yen toh tetemu sapa sira akhuka ing sedulur sira biwajing lawan wajah tolikin kang ajer. Wa tustahabulan ten sunatake opal musafahatu salaman aidon halimana ing dalika ing dalan nalikane ketemu. Wakot warodalan teman-teman sekuarit apa hadis mamin muslimani ora ana
sapa wong Islam loro yaltaqiyane kang ketemu karone fayata sofahane mongko gelem salaman karone ila gufira kejaba den sepura sapa lahuma karone muslimane mau qabla ayah tariko ing dalem sadurung yen to pisah sapa wong loro mau Islam loro. Wa idza masyaiti lan nalikane mlaku sapa sira ma'aman sartane wong ya kang utaiman iku akbar luwih gedhe mingki sanging sira faja'aliha mongko ndadekna sapa sira ing man ala yaminika ing atas arah tengen sira wa ta'akhalan mundur sapa sira anha saking man qalilan khale sedidik wala tukhibilan aja seneng sapa sira ayam sayen to lumaku sapa akhaden wong suci waro aki ing dalem mburi sira wa aidan lan hale manata krohi aja sengit sapa sira ayam saeng yen to mlaku sapa ahadun wong suci ama maka ing dalem ngarep sira amamaki fa inna zalika mongko saktene mongkono akhlak iku mau latak takrohi ayam si iku min akhlakil mutakabbirin saking budi pekerti akhlake pira kang gumedhi. Hendaklah engkau mengucapkan salam kepada anak-anak perempuan yang kau jumpai meskipun engkau tidak mengenal mereka. Dalam hadis disebutkan seorang laki-laki bertanya kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, amalan manakah yang terbaik dalam Islam? Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, engkau beri makan orang lain, engkau sampaikan salam kepada orang yang engkau kenal maupun yang tidak engkau kenal, dan engkau temui dia yang dengan muka yang cerah. Dalam hadis lain disebutkan, janganlah engkau sedikit pun meremehkan kebaikan walau hanya dengan menemui saudaramu dengan muka berseri. Ketika berjumpa dianjurkan pula untuk berjabat tangan. Telah disebutkan dalam hadis, tidaklah dua orang muslim bertemu lalu berjabat tangan melainkan diampuni dosa mereka sebelum keduanya berpisah. Apabila engkau berjalan dengan orang perempuan yang lebih tua darimu, maka tempatkanlah dia di sebelah kananmu dan mundurlah sedikit darinya. Janganlah engkau suka seseorang berjalan di belakangmu dan membenci seorang yang berjalan di depanmu, karena itu adalah sifat mereka yang sombong. Bismillahirrahmanirrahim. Wa angtam syalan yento arep mlaku sapa sira fil janibi ing dalem sebelah al-aimani kang tengen iku nak ning luar. Ilta salami supaya selamat sapa sira min khotaril markubati saking kotorane pira-pira kendaraan. Nang Indonesia sebelah kiri. Wa ang tastaniyah lan wa ang tastani biyah. Lan yen to ngedohi sapa sira wa ang tasana biyah lan to ngedohi sapa sira al mawadi ing pira-pira panggonan al mujli kota kang mlesetaken likala tajlaqiyah supaya ora kepleset sapa sira. Awilatu utawa panggonan biya kang dalem alati asarun tai pira-pira watu aktaran pira-pira kotoran. Laikaila taksariya supaya ora kepleset sapa sira au tatawasakh utawa dadi kotor apa siap buka pira-pira tutut sira tepakan sira. Apa siap buka pakan sira wa ala tamsalin ora lumaku sapa sira fitor ing dalem dalan ado iki kang rupak alwasih kang kotor. Wa ing kana lan senajan ana apa torek iku akroba luweh marekaken ilang maksudika maring tujuan sira. Liana iki krana setuwen sira iku rupa matajdina terkadang nemu sapa sira fi dalem torek rawa ing pira-pira ambu karihatan kang nyengetake. Autara utawa ningali sapa sira manadira ing pira-pira pandangan kopihatan kang Allah. Wakot yakun lan terkadang ana iku fi dalem tarek apa jihamun desekan yu akhiru kang dadekaken ngakhir kang nerlambat kang bisa ngakhiraken apa tarek mau ing sira utawa jiham ing sira anil wusul saking tumeka ila gorodiki maring tujuan sira bisa lawan cepet. Wa ala tamsalan yen ta ora lumaku sapa sira aidan khalimana fi tariq dalam dalan mustaqimin kang sempit fa ing kana mongko lamun ana apa kelakon iku lebet wajib apa tariq mustaqim iku mau menu saking apa menu lebet wajib apa menu tariq mustaqim dalan sing sempit mau wa tahafati mongko ngreksa sapa sira alama mangatasi barang maaki kang sartane sira minal kutub bisa pira-pira kitab awit tarikh utawa pira-pira dirham sangu duit hatta la tadia sehingga ora
kasia-sia apa tarahim wa tarisilan ngreksa sapa sira minal musadamati saking apa tubrukan tumbuhane tubrukan tabrakan. Hendaklah engkau berjalan di sebelah kanan supaya selamat dari bahaya kendaraan-kendaraan. Engkau jauhi tempat-tempat yang licin supaya tidak tergelincir atau di mana terdapat batu-batu dan kotoran-kotoran supaya tidak tersandung atau terkotori bajumu. Jangan engkau berjalan di jalan yang sempit dan kotor walau lebih dekat ke tujuanmu, karena mungkin saja engkau akan mencium bau yang busuk di situ atau melihat pemandangan-pemandangan yang buruk. Atau terkadang jalanan penuh sesak sehingga menundamu untuk sampai ke tujuanmu dengan cepat. Maka janganlah lewat di jalan sesak. Bila mana terpaksa, maka jagalah buku-buku atau uang yang ada padamu supaya tidak hilang, dan hindarilah tabrakan. Bismillahirrahmanirrahim. Wahdarilan wadiya sapa sira ang tamsya ing yen to mlaku sapa sira wadiatan kale nyelehake yataiki ing tangan loro sira fi khosriki ing dalem lempeng sira. Fa inna dzalika mongko satene mengkono nyelehaken tangan ing lempeng iku fi'il mutakabbirinah agawene wong gumedhi. Wa fi'il iblis lan agawene iblis, wa fi'il yahudi lan agawene yahudi fi sholatim ing dalam salat yahudi. Wa fil hadisi lan kasebut ing dalam hadis nahang larang sinten Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ayu sholli ang yen ta salat sapa rajul wong lanang muhtasiran khale malangkere. Wa khasolan ngususaken sapa Rasulullah as-sholata ing salat li anal ikhtisara krana sak temene malangkere fi dalam salat iku akbahul wa Allah min gode tinimbang sak liyane salat. Wa iyaki utiya sirang takula yen to mangan sapa sirang tukane to lakon-lakon sapa sirasen almasyi ing tengah-tengah mlaku. Au tarfa utawa bantaraken sapa sira sautaki ing swara sira. Au tusafir utawa swit-swit nyuling swit-swit sapa sira. Difahami iki kelawan cangkem sira au taqifu utawa mandek sapa sira fitore iki dalem dalan. Li mujaradil fuduli krana arahe ngobrol wan nadran ningali ilama maring barang layak niki kang ora maedaya apa maing sira. Auto diutong larakaken sapa sira akhatan ing wong suci minal marina saking pira wong kang liwat. Fakulu zalika mongko tesep kabehane mengkono-mengkono mau mangan lakon-lakon tengah mlaku iku mukhalifun layani li adabil masih maring tata krama lumaku. Wa idza qabalti lan nalikane kepethuk sapa sira sadikotaki ing kanca siraket sira fala tamzahi mongko aja guyonan sapa sira ma sertane sadikotaki mau ma sertane sadikotaki wala tasaqi fi'lan aja ngendhekaken sapa sira ing sadikah li hajatin kejaba krana ana hajat. Wa idza sotah telan nalikane kepethuk sapa sira dhaifat ing wong wadon kang apes fasa idiha mongko nulungono sapa sering dhaifah. Audolatin utawa dolat audolat utawa kepethuk ing wadon kang kesasar. Farsidia mongko nuduhana sira ing dolah. Au amya utawa wadon kang wuta fa'arifiha mongko murono sapa sering amya atau riko ing dalan. Au kudia utawa nuntun sapa sira ing amya ila maksudi maring tujuane amya. Wa fil hadis dalam hadis mantai sapa wong koda gelem nuntun sapa men amaing wong wuta arbana ing 40 apane kekuatan jangkahane. Wajibat mongko wajib laku dimenapa jenatu swarga. Wa idza radila nalikane ngarepaken sapa sira ang tabure ing yen to liwat sapa sira janiba ing arah sebelah al-khara kang weneh ya fala tastajili nyebrang lan fala tastajili mongko cekesus sapa sira. Wang durilan ningalana sapa sira awalan ing dalem kawitane yamina khale nengen wasi melangiwa.
kita selami supaya selamat sapa sira min khatir sangka kekhawatiran. Janganlah engkau berjalan sambil meletakkan kedua tanganmu di pinggang, karena itu adalah perbuatan orang-orang yang sombong, perilaku iblis serta perbuatan umat Yahudi dalam sembahyang mereka. Dalam hadis, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melarang orang sholat sambil bertolak pinggang. Beliau mengkhususkan sholat karena perbuatan itu dalam sholat lebih buruk daripada lainnya. Janganlah engkau makan atau bernyanyi sambil berjalan, sambil mengeraskan suara, sambil bersiul, ataupun berhenti di jalan hanya ingin melihat hal-hal yang tidak perlu bagimu dan mengganggu orang berjalan. Semua itu bertentangan dengan tata krama pada waktu berjalan. Apabila engkau bertemu temanmu, jangan bergurau dengannya, jangan pula menghentikannya kecuali ada suatu keperluan. Apabila engkau berjumpa seorang perempuan yang lemah, maka tolonglah dia. Bila berjumpa orang perempuan yang tersesat, maka bimbinglah dia. Bila engkau bertemu perempuan yang buta, maka tunjukkan jalan kepadanya atau tuntunlah dia ke tujuannya. Dalam hadis, barang siapa menuntun orang yang buta 40 langkah, wajib baginya surga. Apabila engkau hendak menyeberang ke sisi yang lain, maka janganlah terburu-buru dan lihatlah dulu kanan dan kiri supaya engkau selamat dari bahaya. Bismillahirrahmanirrahim. La yajuzu ora wenang laki kedue sira apa ang takdiya yento nekani sapa sira hajatake hajat sira fi qariati torike ing dalem tengah dalan. Masih buang air besar, air kecil di tengah jalan. Ai kama yaf'al tegese kama yaf'al kaya oleh agawe ing kelakon iku mau sapa man wong lesa kang ora ana sopon ora ana iku ing dalem sandinge men apa aten adabin asor-asore tata krama. Wala yuroi lan ora ngreksa sapa man asihata ing kesehatan alamat kang umum. Wakot waro dalan teman-teman skuarit kelaku apa nahyu larangan ang dalika sing mengkono-mengkono hajat ing tengah dalan. Wabil hadis silan kasebut ing dalem hadis man utawi sapa wonge iku ada nglarakaken sapa man al muslimina ing pira-pira Islam fiturukim ing dalam pira-pira dalane muslimin. Wajibat mongko wajib ali ngatasi man apa laknatuhum laknate muslimin entuk laknate wong Islam. Wa fi dzalika lan iku ing dalam mengkono-mengkono adal muslimin nglarakaken Islam ida utawi nglarakaken syatitun kang banget lil marina maring pira-pira kang padha liwat. Wabil aslan kelawan sakwale yustahabu den sunataken mingki sangi sira pang tumiti yen to nyingkrihaken sapa sira al ada ing kotoran topi loro anitorike saking dalan. Kula dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al iman utawi iman iku bid'un pitu punjul wasabna 78 syubatan cawangane. Fa afdaluha mongko utawi luwih utama tane 70 iku qalu la ilaha illallah, ucapan la ilaha illallah. Wa tanautile asar-asare 70 iku imatatul adha nyingkrehaken kotoran anita iki saking dalan. Wa qala dawu sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aidon khalimaneh la kotor eto yekti temen ningali sapa ingsun rajul ing wong lanang. Ya taqallabu kang bolak-balik sapa rajul janatin dalam swarga fi syajaratin sebab wit ai bisa babi syajaratin tegese lan sebab wit utawa kayu kotoha kang negor utawa nggorok kang motong sapa rajul ing syajarah min dhahiri tariki saking jabane dalan. Kanat kang ana apa sajare kudu di nglarakaken apa sajarul muslimina ing pira-pira wong Islam. Engkau tidak boleh membuang hajat di tengah jalan sebagaimana yang dilakukan oleh orang yang tidak berakhlak sedikit pun dan tidak memperhatikan kesehatan umum. Banyak hadis yang melarang melakukan itu. Dalam hadis, barang siapa mengganggu perjalanan orang muslim, wajib ia mendapat laknat atau kutukan dari mereka. Perbuatan itu sangat mengganggu perjalanan orang.
Sebaliknya dianjurkan darimu untuk menyingkirkan gangguan dari jalan. Nabi Muhammad SAW bersabda, iman itu terdiri dari 70 cabang lebih. Yang paling utama adalah ucapan la ilaha illallah, dan yang terendah adalah menyingkirkan gangguan dari jalan. Nabi Muhammad SAW bersabda pula, aku melihat seorang laki-laki masuk surga hanya sebab menebang sebatang pohon di tengah jalan karena mengganggu kaum muslimin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza aradti lan nalikane ngersakake sira ang tadkhuli ing yen to mlebu sapa sira baitake ing omah sira, fakat dimimong kondisina sira rijlake ing sukil sira alyumna kang tengen, wakro ilan maca sapa sira doa ing donga alwarida kang wis kuarit, Allahumma do Allah, ini sak temene kula iku as'alukan nyuwun kula ing tuan khairal mauliji ing bagusi mlebet, wa khairal mukhraji lan bagusi metu. Bismillahi kelawan nyebut asmani Allah wala jina mlebu kula, wa bismillah kelawan nyebut asmani Allah kharajina metu kula, wa khairul makhraji wa ala Allah lan dateng Allah Rabbana duh pangeran kula tawakalna pasrah kula, suma salimin nuli ulo salam sira ala ahli ke ing atase ahli sira, wa fil hadis lan kasebut ing dalam hadis ida dakhalta nalikan mlebu sapa sira ahli ka ing atase ahli sira, fasalim mongko ulo salam sapa sira takun mongko ana sapa sira iku barokatan dadi barokah alika ing atase sira, wa al ahli baiti kalan ing atase ahli omah sira, wa dalam tajidi lan lamun ora nemu sapa sira fi dalem bait akhatan ing wong suci fakuli mongko ngucap sira assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, assalamu tai keselamatan iku alina ing atase kita wa ala ibadillah ing atase pira-pira kalane Allah sholihin kang padha saleh kabeh, amalan krana nglakoni bikol lan dawe Allah taala. Faida dakhaltum mongko nalikane mlebu sira kabeh buitan omah fasali mongko ulo salam sira kabeh ala anfusikum ing atase awake sira kabeh tahiyatan krana penghormatan ning dila sing ngrasane Allah mubarakatan halore barokah thaibatan kang bagus. Apabila engkau hendak memasuki rumah maka dahulukan kaki kananmu dan bacalah doa yang terdapat dalam hadis, ya Allah, aku mohon kepadamu sebaik-baik tempat masuk dan sebaik-baik tempat keluar. Dengan nama Allah kami masuk dan dengan nama Allah kami keluar, dan kepada Allah Tuhan kami bertawakal. Dalam hadis, apabila engkau masuk kepada keluargamu maka berilah salam supaya menjadi barokah atas dirimu dan penghuni rumahmu. Apabila engkau tidak menemukan seseorang di dalamnya maka katakanlah assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, artinya semoga salam atas kami dan hamba-hamba Allah yang soleh. Ini sesuai dengan firman Allah Ta'ala, maka bila kamu memasuki suatu rumah dari rumah-rumah ini hendaklah kamu memberi salam kepada penghuninya, salam yang ditetapkan dari sisi Allah yang diberi berkat lagi baik An-Nur 61.